Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasha was-samaa'a binaa'. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن كان قال حرمتي para alim para kiai para asatid asatidha para sesepuh bini sepuh tokoh masyarakat juga Bapak Kubu atau Nabi Kang mewakili ini pun Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji wabil khusus panitia penyelenggara Kang Alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara Haul Jam'iyah sekaligus menyambut maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun mulute masih adoh, wong bojong maksa muludan muluh. Alhamdulillah, muga-mugia niki bukti kula lan panjenengan sami banget remen marang Kanjeng Nabi. Amin ya Rabbal Alamin. Setiap saat, setiap waktu kula lan panjenengan sami membaca manakibe Kanjeng Nabi. Ranten akeh sing mempertanyakan kenapa Jakang Ari manakibe Syekh Abdul Qadir sering diwaca, Ari manakibe Kanjeng Nabi jeblilok diwaca. Barangnya menang ora paham manakib ku apa. Jadi manakib ku apa Jakang? Manakib itu adalah biografi, sejarah hidup. Jadi manakib Syekh Abdul Qadir ya itu ya sejarahnya Syekh Abdul Qadir, berarti bakal manakibe Kanjeng Nabi ya sejarahnya Kanjeng Nabi. Ini ngendi jekang sejarahnya Kanjeng Nabi sing diwaca marhabanan kah kuenku sejarahnya Kanjeng Nabi. Mung permasalahane sing waca ya beli paham, sing nyala-nyala kaken gak beli paham aning kan kah. Ya, jadi sing jadi kun-kunku sejarahnya Kanjeng Nabi sing awit kalimat abtadiul imla abismidzatil Aliyah mustadirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bitaqaddumi wal awaliyah al muntaqili fi ghuraril karimati wal wal jiba wa astamnihullaha ta'ala ridwana ya khusul itrata tahiratan nabawiyah wa ya'ummu sahabata wal atsba'a wa mau walakin kiapa jekan kinki pembukaan kitab diawali kelawan abtadi ngawiti sopo ingsun bismidzatil aliyah kelawan asmane zat kang mahaluhur inggi puniko Allah subhanahu wa ta'ala wa usanni bihamdim mawariduhu sa'igaton haniya sepisan maning muji maring Allah subhanahu wa ta'ala sholawat salam marang Kanjeng Nabi sohabate keluargane lan sekabe kabehe pragat pembukaan nembe wabadu. Apa wabadu kujekang? Lamun bahasa bojongeka selanjutnya onon wabadu. Kadang-kadang sing pidato nebega amma badu. Apa sih amma badu? Yambu sing kanane mekonon jekitama. Iya, jadi amma badu wabadu iku maknane selanjutnya. Nembe mulai cerita fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamd Khumidat hisaluhus saniyah. Apa kian mulai belajar tentang sejarah Kanjeng Nabi dari mana? Dari segi silsilah siapa Nabi Muhammad. Karena ning zaman sekian kula lan panjenengan sami aran Muhammad ku akeh.
Apa sing bedakakan antara Muhammad satu dengan Muhammad yang lainnya? Inggi puniko bin sapa. Ya, bojong ake Muhammad. Ake beli ning bojong Muhammad. Ake kan? Ake ana Muhammad sing nyawa, ana Muhammad sing dagang, ana Muhammad sing ojek, ana Muhammad sing ya kan Muhammad kabeh arane ke sing dagang ya Muhammad sing dadi wong tani ya, Muhammad sing adu jago beke Muhammad darane lho. Ya, mung apa yang membedakan Muhammad sing nyawa, Muhammad sing ngojek, ya kan sing beda akane ki bin sapa? Ah, Muhammad Kasman. Oh, berarti bakal Muhammad ana ke Kasman mah sing ning sawah bae. Ah. Ya, makane untuk membedakan Muhammad satu dengan Muhammad yang lainnya apa aja Kang? Kudu jelas silsilahe. Sapa Nabi Muhammad kang dadi utusan yang Allah Subhanahu wa taala inggih punika anake Sayyid Abdullah. Abdullah anake siapa? Anake Abdul Muthalib. Muthalib bin siapa? Bin Hashim. Hashim bin Manaf. Manaf bin Qusay. Qusay bin Kilab. Kilab bin Murrah. Murrah bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihar. Fihar bin Malik. Malik bin Nadr. Nadr bin Kinana. Kinana bin Huzaimah. Huzaimah bin Mudrika. Mudrika bin Ilyas. Ilyas bin Mudar. Mudar bin Nizar. Nizar bin Ma'ad. Ma'ad bin Adnan. Selawe. Apal ya Kang? Baka wabak duni apal. Nasabi apal. Oh, jadi ini nasabnya beli apal? Ya karena mereka banan yang ngeliat ini berkat baik, jadi orang apal anak nasab ngono. Iya, jadi itu adalah sebuah keilmuan bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu manusia yang nasabnya sangat jelas. Kenapa jekan sampai tekan Adnan? Karena ning Mekah Adnan itu sudah terkenal. Kalau Adnan itu sudah turunan Nabiullah Ibrahim alaihi salam, maka ningkona diucap wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiya ila dhabihi ismaila nisbatuhu wa mon tama wa adnanu lan adnan bila raibin sudah tidak diragukan lagi inda dawil ulumin nasabiya bagi orang ahli nasab kang ananing tanah Arab. Siapakah Adnan ila dhabihi Ismail maring Nabi Ismail nisbatin apa Adnan inggih punika turunan Nabi Ismail alaihi salam. Ini kene pembelajaran kehidupan kula lan panjenengan sami. Dadi Kanjeng Nabi mah urip ku silsilahe jelas beli kaya kita. Kita mah ora jelas bakal Kanjeng Nabi mah ngumpak munjuk sampai selawe. Kita papat beli ketemu. Iya, papat baik beli ketemu bapak, bapak tua, buyut kuwi sembuh. Ngibatan. Iya kan? Lah apa? Ya di sini kelemahan kula lan panjenengan sami. Manusia yang hebat itu adalah manusia yang tahu dengan sejarah kehidupan, terutama sejarah awake dewe. Dadi nek uripe kula lan panjenengan sami ruwet ngampret, kenapa? Karena ajamaning karo sejarah desane, ajamaning karo sejarah kabupatene, sejarah negarane, karo sejarah awake dewe beli weru. Siapa aja kamu saja ngulati siapa aja ngulati siapa? Titenan bae waya raya kepating gruduk ziarah kubur. Kayu wong iyayaha anone mah mengkuburan ki ora. Wah ya takang kanda delangap delongo. Kuburannya bapak jaman di la ilah illallah. Ana ning kene semua konon ku. Lala mangsa iya kuburannya bapak nira ilang ning kono ku. Maksudnya ning kene kula lan panjenengan sami manusia modern ada titik kelemahannya di mana? Kula lan panjenengan sami kelalen. Ya, ning apa? Ning sejarah urip ya kula lan panjenengan sami. Bapak kita siapa? Bapak tuane siapa? Buyute siapa? Apa mani mengcangga wareng udeg-udeg gantung siwer sepetarangan bodole nyen petaha di kaki. Bapak tua beli ketemu. Ngambu jakang lagi, waduh kita lahiran ku je bapak tua ku wis langka. Ya kan ana mbok kira maune ku. Ana bapak, bapak nek kenapa ora ilok?
takon maksudnya dek kang jelas kanjeng nabi ndawuaken anak kang soleh inggih puniko anak kang gelem dongakaken wong tua singaran wong tua ku bapak baik apa bapak tua kedik apa buyut kedik apa canggah kedik maksudnya bangsa yang hebat adalah bangsa yang mengakui jasa para pahlawannya. Maksudnya kula lan panjenengan sami dodok ning kelasa gumelar blok kang arane bojong desane pawidian pernahkah kula lan panjenengan sami milu babat alas bandaliwungan kang ana ning kene ngadre kari jlegenek jebra lahir ning kene wis ana dalan wis ana karang wis ana omah wis ana tata pengairan iya kan wis ana tata jalan wis ada konektivitas kehidupan terus pernahkah kita berterima kasih kepada mereka yang sudah berjasa di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami halo ilok beli matur kesuwun karo mereka yang sudah berjasa na'udzubillah ngaku dadi anak soleh kentik lah ya iya kader nemoni ngunjung kaki buyute setahun sepisan di haram-haram akan pisan segini iya kan lah ya iya ya jelas kita dodok nih kene tiga kali jelekenek sing babat alas sapa sing gawe karang sapa sing gawe tata pengairan sapa sing gawe pesawahan sapa terus ilok blindong ngakakan wong sing berjasa kun terus arep ngaku dadi anak soleh serogari ora isin mah enggak ngakakan kaki buyut be ora maksudnya jekan yang sing jelas jasane sing nyata jasane ternyata engkau tidak mampu berterima kasih apa maning karo Gusti Allah sing beli katon plogrong-plogronge yen matur kesuwuna jelegenek anak karang sing babat sahabat jelas silsilai tapi ternyata belilok tekan di kuburane belilok enggak ngakakan manusia menusane ya paingan karo Gusti Allah wis baik gak kader kita sing nandur jekang Gusti Allah melu apa lamun kita ne beli mulak malik maja mangsa dadia di sawah ayo ya beli lah ya iya Gusti mah Gusti Allah maning suara katon blogrong blogronge wong tua kaki buyut sing katon jelegeneke ki karange ki sawahe boro-boro matur kesuwun ya, ya kan sing silsilah kandane. Ya kenapa? Loh Nabi Muhammad itu mencontohkan kanggo kula lan panjenengan sami umate. Sing hari ini umate belilok niru ning anak putune Kanjeng Nabi. Maksudnya ya Kang, delengan anak putune Kanjeng Nabi, nasabe jelas. Siapa ya Kang? Para habaib. Sok takon ning Habib. Habib siapa? Wis Habib siapa bae sok takonna. Habib sampean jenenge sinten? Habib kien bin siapa? Bin kien, bin kien, bin kien, bin kien. Mentok beli tekan Kanjeng Nabi. Mentok nalikane anak Habib sing nasabe ora mentok tekan Kanjeng Nabi berarti Habib palsu. Nah, termasuk sampean anak putu pawidian, anak putu bojong sing nasabe beli mentok karo kaki buyut bojonge berarti turunan nah, sampean kader gesi ngomong kin. Galak ya, suwe-suwe ini mah galak wah kita dugal suwe-suwe ini mah. Ya kenapa? Karena akhir zaman kian kula lan panjenengan sami menungsa kelalen karo poro sepuh kula lan panjenengan sami yang sudah berjasa di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami sehingga perilaku keislaman wong tua kula lan panjenengan sami hari ini tidak diikuti oleh anak cucunya mbu anak putune ke melu Islam golongan dikin maksudnya jakangnya titinana wong Islam wong tua kulak lan panjenengan sami cara mangan bega sing cara mangan wong tua kulak lan panjenengan sami duwe prinsip mangan iku kang bagus kapan mangana sanalikane ngeli mandega sadurunge warek bener itu kan prinsip sehingga mangan sing paling enak iku bahkan nalikane kita ngeli dilawui apa bega enak. Jadi ini kenapa mangane blenak baik yang durung ngeliwis dijejel-jejelakan ya blenak ya kenapa ini terjadi karena kita melu ilmune wong kana kana esok-esok kudu sarapan ilmu di maka ilmune wong pamidian wong bojong esok sedawo anak butuhku iya kan lah ya iya sedawo bahkan anak butuh bojong anak butuh pawidian maka esok sarapan ke ilmu sementi lah ya iya ya masih ake jekang ning bojong mah wong sedawu kok ning bojong ake wong sedawu sote kepoko tandure burat baret
Iya, bakal tandure burat baret nembe pada sedawu. Iya, ane kan anune jekang piniane kejadi dipangani tikus prakat kabeh. Podho marak ning kita priwen jekang carane kira-kira tebaran aja dipangani tikus ya ora angel. Syarate apa jekang? Syarate bakal pengen tebaran aja dipangan tikus, syarate gawe bubur abang, bubur putih. Mangsa ngara srok tebaran dipangan tikus. Bubur abang, bubur putih bae. Iya. Ya wis kok gawe, iya aja gawe dilakoni. Maksudnya matane sing abang, wetenge sing klanti. Ya ya kudu digeletak ke yari bubure mamang sing dipangan awak ning tikus. Mari tebaran mangga kukut. Jadi bubur abang, bubur putih cek kan. Ya matane sing abang, maksudnya matane sing abang. Ya ditongkoni beli sewengi-wengi. Terus wetenge sing klanti dedonga karo Gusti Allah ya kun ma Gusti ya dipangan ya dipangan mung ben aja kabeh-kabeh dawa ya ditanduraken kitane. Iya jadi carane priwe njak ngadepi tebaran dipangan tikus wis rek wis bubur abang bubur putih. Maksudnya matane sing abang wetenge sing klanti. Itu prinsipe wong tua kulak lan panjenengan sami. Makane uripe wong tua kulak lan panjenengan sami senajana ora duwe apa-apa tapi uripe anteng. Anteng mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa di antarane sunnahe Kanjeng Nabi adalah ikramud dhaif, menghormati tamu, bahagia, berak, bahkan katakan tamu wong tua kulak lan panjenengan sami bakal duwe tamu berage beli kira kira bakal wong zaman sekin duwe tamu malah putak beli gelem namoni pisan. Kenapa? Karena tamu ne mantri bang. Da bakal wong bengen ning omah ku ngenteni gadange ana tamu beli begitu klayab-klayab kupu ning juruan alhamdulillah delamani gadange anak tamu bareng wong sekit mau ning umay dewek ku beli betah dodoke ning umay tangga di deleng nabe umay dewek ke singkatuan bahkan wong gedak-gedok iya beli. Bahkan wong gedak-gedok nganggone sepatu gak betas bebalik waran kita ni langka. Dia akhirnya ketika kulak lan panjenengan sami orang nurut, orang anut datang ajaran agama Allah Subhanahu wa taala, uripe sengsara, uripe kengelan. Kenapa? Karena uripe kulak lan panjenengan sami terlalu memaksakan diri. Makane kudu weruh silsilah bariah aja kan. Bari mawas diri, sira ku anake sapa, bapak tuane sapa. Kadher sira anake wong sing ora gablek sawah, ora gablek karang kati kredit kedinge sesek wetenge. Lah ya jadi jakan, jadi kehidupan gula lan panjenengan sami nalikane ngopeki ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Kemana kita ikut adalah kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah Kanjeng Nabi baka urusan utang apa dawe Kanjeng Nabi? Na'udzubillahi min dzalik. Kanjeng Nabi baka utang ki ngucape na'udzubillah. Jare siapa aja kan? Yang dongane jelas Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir Rijal, ya Allah aku berlindung kepadamu jangan sampai hidup ini terlilit hutang. Jadi Kanjeng Nabi bakal utang ki ngucape naudzubillah. Wah ya tekan umate utang je alhamdulillah. Enak je utang bangkin aja gampang lah keagunane asal apal Pancasila bae je sira. Iya ora kan ya. Sing penting apal Pancasila terus gawe kelompok wong 10. Iya kan kelompoknya 10 terus ngapalaken Pancasila terus oli 2 jutaan. Ngucape alhamdulillah siapa tahu begitu oli 2 jutaan terus kongkon waca janji kah? Janji nasabah. Ayo kelingan beli, Pak.
Ada satu akan hadir tepat waktu. Ya, dua, membayar angsuran sesuai setiap minggu sesuai dengan ketentuan. Tiga, akan menggunakan uang ini untuk usaha. Ya, usaha apa dilegi bengumangan. Lah ya iya, ya kenapa? Iya karena bakal urip wis kakek ngutang wis sesek beli kira. Kira bojong semene ambane demu adakan sesek. Iya. Loh, berawal dari mana ini? Berawal ya mau mangan ora diatur sekarepe. Ndek bakal wong tua kulak lan panjenengan sami mangane triwen. Mangan sanalikane ngeli mandeg sedurunge. Warak tadi bakal mangan hanya sekedar urusan hidup dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang ternyata ora larang ora apa. Sing dadine larang, sing dilarang apa? Hidupmu membeli gengsi di dalam kehidupan. Makane aja gengsi-gengsi temen duene pun ya wis kuwon. Dialog-aloge jekan yen temen kok gak pegel dewek wong alok-alok. Iya kan? Ya kadang-kadang kita meyora anda tanggap ber kelambi anyar ya pengen ber tuku motor anyar ya pengen tuku mobil ya pengen akhirnya urip ke tribal-tribal. Kenapa? Karena engkau tidak mau menjadi dirimu sendiri tapi kamu hanya ingin menjadi orang lain. Maka jadilah diri kita sendiri. Kita kisapa kader duit-duit ke kepoko bakal waya panenan ora panenan melangka. Duitnya bisa aja makela-kela, nanekin, ya wis. Kadang-kadang yang gengsi, yang beda jaka ngurip kita kibledak bayi sengsara. Kesengsaraan pula lan panjenengan sami hari ini, itu jauh lebih mudah dibanding 20 tahun yang lalu. Bayang apa jagat bojong tahun 80, kayak keden beli jagatnya. Peteng ribet nih gini. Iya beli, listrik durung mancing, dalan kibli makenen, pengen mah. Dalam bojong subhanallah wah bakal nganggo sepede bakal beli kita si numpak sepede si numpak kita bener beli iya kan jagate peteng ribet dalane blekuk kaya ngapa bakal sore kudu nyulut di lampu tukaran karwadi gini wah ya isi raja si nyebreti corong wingin aku kita jekun iya. Iya, sore kudu nyulet di lampu, pengen adus kudu ngangsu, pengen betek ya nyigari kayu, pengen mangkat menjadi barang melaku. Iya, tapi delengan zaman sekian masih ngomong sengsara, sengsarane lebanti, listriknya wis mancing, jagate sore, peteng lampunya kari cetek. Iya kan? Iya, pengen adus sanyone kari cetek. Iya kan? Pengen betek kompore kari cetek. Pengen mangkat menjadi barang motornya kari cedek kena ngapa uripe kecerak sok bakal dieling-eling zaman semana tahun 80 bakal bapaknya tahlil ke anak papat jejer ngenteni berkat waya mangan dok siji disigar dadi wolu kelingan beli tiga kuah hei ndok siji disigar dadi papat wis karuan nyigar yang gue centong bisa mboke kak. Endoge cilik nyigare karo centong jerembek bebek. Itu uripe kula lan panjenengan sami zaman semana dibanding dengan hari ini, mana yang lebih enak? Tapi ternyata kula lan panjenengan sami tambah menit tambah rungsing, tambah menit tambah putek. Ketemu karo srengenge be kewedien dikak. Lah ya iya, lah makane gulak lan panjenengan sami jangan coba-coba terutama golongan kudungan iki. Niki selagi musim sing ngangkat perjanjian wong wadon sing tanggung jawab wong lanang. Ya sing lanange delangap dulu ngopo utang apa jeri angga sampai atusan juta kejeki. Iya kongkon beli ratusan juta ne priwen kader wong nganggur yang beda jadi pangane barang ya itu kan kebodohan sampian rada dirai utang ning bank mangane karo lakine ya wabara beli bener emang
Ya kan sampean kan bodoh banget mangan dipangan bareng sing tanggung jawab utange dhewe. Akhirnya kan mlekeneng. Awalnya mau utangnya mau utang Bank Dina Senin 1 juta. Setoran 10.000. Iya kan gal minggu ke? Iya. Lancar, ya lancar lambet pertama oli mah masih ana duit 10 juta. Ku teka maning jang nggo setor, kok maning belanja maning duit kien, teka maning nggo setor. Iya kan? Begitu 10 minggu yang tok beli. Lah priwen kita setor ki ngati maning Bang Selasa. Nggo nutupi Bang Senin, iya kan? Akhirnya setoran Bang Due loro apa kesetoran Bang Senin. Kenapa? Karena ngemet Bang Selasa tebok limang setoran ki ora. Cowong ini Selasa ki. Iya ora? Iya. Iya, akhirnya setor kiwi tengen Selasa karo Rebo, iya kan? Iya, apa Senin karo Selasa, akhirnya beli kekejar maning, wong lanang mekaya beli dadi, akhirnya kanggo nutupi Bang Senin, Bang Selasa, ngemet Bang Rebo. Ya terjadinya pembengkakan kan modelnya kayak gini. Karena kita utang untuk apa? Bukan untuk usaha, tapi untuk konsumsi. Nah kelemahannya bangsa gula lan panjenengan sami, apa sifatnya konsumtif? Beli pikir priwen carane kira-kira duit kimal. Usah jamaningkeun sing duwe utang bank anak mung luar negeri begitu kirim pertama kali sing kepikir apa gawe umah. Benar? Entes gawe umah, tuku motor. Ini aset apa konsumsi? Konsumsi akhirnya umahe bagus, motore bagus, anake balik lah kasih menggawe arep mangan apa? Akhirnya motor waya mangkat bela ke bensin. Akhirnya adol motor nggo tuku bensin ya ngaco. Akhirnya mangkat maning. Iya kan akhir kenapa? Karena kula lan panjenengan sami hidup tidak memikirkan aset bagaimana uang kita supaya berkembang di dalam kehidupan. Kenapa? Karena wis ora anut ora nurut ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kongkon sedekah, kongkon zakat, ya kok si semene yang kok dikit kang zakat teko. Iya, nah ya kongkon sedekah ya abot bae. Makane uripe kula lan panjenengan sami sengsara selawas lawas. Dadi sik kang balik maning wong niru Kanjeng Nabi. Apa? Ya kudu jelas Muhammad endi. Makane kudu weruh silsilahe sing ditiru ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim bin Manaf aja padu niru Muhammad bae. Kenapa? Karena ning zaman akhir, zaman sekian akeh wong niru Muhammad tapi ternyata salah Muhammad. Niru Nabi Muhammad, kita itbak Nabi Muhammad, takbir Allahu Akbar, mepreki warung, Muhammad di melune. Wis jelas kini kisalah Muhammad niru nek, masa Muhammad pogale kaya konon. Lah Rasulullah manusia kang paling lemah, lemah lembut, aja nembe Daud diomong, aja nembe Daud diumbangi, didui raine, sewot beli Kanjeng Nabi, sewot beli. Nah terus kita gampang sewot ya, kini rumuh kambat nende. Lama makane kulaklan panjenengan sami, uripe kulaklan panjenengan sami, kudu jelas. Yang kita ikuti adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu bahagia ketika ada tamu. Ya kan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doifahu. Siapa ne wong kang iman, kang percaya, kang ngandel, kang yakin mari Allah subhanahu wa ta'ala, maka kudu bisa ngormati tamu. Barang kun mana tamu ditinggal lunga demi harapan nagis lura. Lah ya iya dituntasakan lura janji nasabah kan hadir tepat waktu barang beli hadir-hadir ya ditekani umay. Ya kan? Nah ya iya janji kedua akan membayar angsuran setiap minggu sesuai dengan kewajibannya. Angsurannya beli jalan. Akhirnya kan ketua kelompok si Mopet. Kenapa? Karena perjanjian nomor 5 siap membantu. Iya orang nomor 5 nya kah? Nah iya siap
membantu untuk kelancaran setoran. Nah akhirnya ribut ya, dibeli karo tukang bank, ribut ya karo tangga dewek, ketua kelompok sih sing tanggung jawab. Akhirnya karena beli setor-setor disengiti beli ning wong sana. Sebenarnya ngadekane aja pendelik-pendelik ngelati ini uang mani. Uang sing lagi tekomongi terus ngenderak nusuk dikane gegulat jangan. Lah ya iya, ya apa salah ya kan? Oh, ora wong duwe utang ku ora salah ora apa. Mung bakat duwe utang ya sing rada mawas diri, sirake wong akeh utange, aja kakin upload ning Facebook. Ono utang mendi-mendi ora ning Facebook dongol maning baso, guys. Dongol maning status piknik lagi, guys. Iya sih ngutangane jen seneb suwe-suwe nek hari nyaur mebocah ki ora ilok nyaur iki maning-maning baso maning-maning piknik maning-maning ziarah akhirnya kan balas ayo serok mono gage mayoran mangan piknik utang mabeli dipikiri sirako. Jadi ya kan, maka ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala, utang itu untuk apa? Hanya untuk bertahan hidup. Ya akhirnya, berarti jekang, kin mah jekang anu ke zakat fitrah ke kudu anu je bagiannya ke, bukan hanya untuk fakir miskin. Kenapa? Karena terlalu banyak al-ghorim di kampung tuh. Siapa kan ghorim? Ghorim itu kan wong terlilit utang, maka sedesa kelilit utang kabeh. Iya Pak, ya al-gharim itu siapa? Al-gharimin itu adalah orang yang punya utang. Kenapa? Karena untuk kebutuhan makan. Bareng utangnya kula lan panjenengan sami kelak selama ini untuk kebutuhan makan apa kebutuhan gengsi? Kebutuhan gengsi. Ngari kebutuhan mangan, ora larang ora apa, saya ketewu satu sewu wong papat ku cukup. Kalau hanya sekedar makan. Kan kelambi je kang wis telung wulan ora ganti pengen tuku kelambi pira si larange kelambi 1000 oli 20.000 malah ana toko 35 ora kan 35.000 wong bene kan gengsi masa kita tuku ning Selasaan masa kita tuku ning Rebuan iya kan pengennya kan sing bermerek akhirnya ora kuat dikuat-kuat kuatakan padahal semakin kulak lan panjenengan sami membela gengsi uripe kulak lan panjenengan sami apa yang terjadi semakin kamu tidak punya harga diri masa aja kan sok bokat beli ngantel duit 20 juta mangkat mengcorbon ning grage mall ning kana anak lambi rega 1000 si jine rega 2 juta sampeane nggawa 20 juta tuku klambi sing rega 100 apa tuku klambi sing 2 juta 2 juta supaya apa? Supaya dialem ning wong kan. Benar? Begitu klambi 2 juta dinggo ning sampean mangkat kondangan, ketemu karo bature, ya Allah, je bagus temen di sirahku. Sing dialem ki klambine ta wonge. Klambine ta wonge? Klambine. Berarti regane wong jauh di bawah klambi kuwi. Ya sok bae sampean nggo klambine biasa-biasa bae. Begitu ketemu karo bature, ya Allah sira manggo klambi mekonen bega anger ayu sing dialem uwonge tak klambine. Tapi saya butuh kendaraan ya Kang karena kita kerja ki ado. Kalau hanya sekedar kendaraan suprapit cukup. Duit 3 juta tuku suprapit, ora susah kredit. Tapi ya mangsa aja kita ngantor yang nggo suprapit, gengsi dong. Akhirnya tuku motor enek BCX iya kan Lexi duitnya mung 3 juta kontan tak kredit akhirnya gletak 3 juta nganggo DP motor metu keren gagah muter bojong pawidian dialem kan alhamdulillah ketemu karo bature weh keren temen uonge ta motore motore sing dialem, uonge sing pikiran setoran malah kasih ngalem.
Lah maksudnya jaka, itulah kehidupan gulak lan panjenengan sami yang repot membela gengsi di dalam kehidupan. Makane gulak lan panjenengan sami belajar ngandel, belajar yakin, belajar percaya karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja pengen dialem ning wong, aja pengen terkenal. Kenapa? Karena hidup menjadi orang terkenal itu pada akhirnya susah. Makanya jelas Al-Quran menyatakan la tarfa'u sawtakum fawqa sawtin Nabi, aja ngangkat suara nira luwih hebat ketimbang suaranya kanjeng. Maksudnya suara di omongan, dah baka omongan ana notasi. Loh, baka suara itu maksudnya bisa jadi bermakna popularitas. Kamu jangan lebih terkenal daripada Nabi. Kenapa? Karena wong terkenal kublai. Enak wong beli terkenal, ngelayar mendi begelaka sih ngalok-ngaloki. Iya kan? Tapi begitu kasan Wakyudin njenguke ning warung wedang apa beli geger jagat. Iya kan? Sok anak apa rabine wong tukang becak nganggo lekton terus tuku janganan. Rabine siapa? Karsiwen pantes. Iya kan? Tapi lamun rabine ustad metu lektonan celanane pendek. Rabine siapa? Anu ustad Nawawi. Beda enggak? Beda enggak? Beda. Ya kenapa? Karena dia sudah terkenal dalam kehidupan. Makane aja pengen terkenal. Maka rabine tukang beca malah kasih ngomong. Iya kan? Padahal pada baik ngegolek tone. Kenapa baka rabine tukang beca ning sedesa pada orang ya orang buya pantes baik jauh rabine tukang beca jepun. Iya kan? Iya, viral dari buah bibir enggak rabine tukang beca? Iya ora, tapi suruh rabine usah jingga ya konon. Apa beli geger jagat pawidean? Kune lagi lekas yang apa jepun. Iya kan? Ya, iya, jadi terkenal itu bahaya. Dari mana aja kan? Ya, hari kita mah belajar ora ado-ado, kita belajar ndelengna entok, wuru entok. Entok tahun 80, wis enak mangan enak turu. Lagi turung terkenal. Iya kan? Mangan kari kop turu kari les. Iki begitu tahun 90 entok diangkat derajate, terkenal dengan masakan yang paling hedipeni dan lezat kang arane pedesan. Terkenal beli entok. Begitu entok terkenal dari masakan kang arane pedesan, mulai saat kuen entok uripe keblain. Wis ora kena pengen turu sing arane entok. Ana wong pengantenan entok mati. Ana pencalonan dewan entok mati. Ana wong sunatan entok mati. Tekan ana wong mati entok mati. Iya kenapa? Iya karena terkenal. Makane urip aja pengen terkenal. Masih enak dadi wong biasa-biasa saja. Kadang-kadang buat dino klambi pengen berkuin pengen terkenal untuk apa? Itu enggak ada gunanya sama sekali. Bahkan wong-wong terkenal pada pengen nusuk-nusuk di kepengen ngerenjah-renjah, pengen bae viral. Kok si gawe TikTok mendi-mendi ora sampai tekan kejeblos ning gendeng kah? Nah ya iya, perangsanya ketika sudah terkenal itu hebat. Justru ketika sudah terkenal itu apa? Semakin pohon tinggi menjulang, maka semakin akan banyak angin yang bertiup. Semakin sampean dadi wong terkenal, semakin akeh sing nyerang. Pengen sapa sing muruning kasan Wakyudin, tempok kuwi ning YouTube birang-birang wah komentar aran Kiai Edan, Kiai Karpe Dewe. Iya kan? Nah ya iya, bahkan sering terjadi mula sembahyang sholat di masjid Cirebon iku begitu perangkat sholat mula dodok bidang ana wong teka salaman saking pun di pak saking arahan enggi sun pak hapunten de pak kulaku beruning arahan ku anak kiai sing sesat de pak siapa sungkunku arane kasan Wakyudin kandane karo kita pak ya wis kita negemui iku nusun. Iya, gimana sih sun pak dinyatakan itu kiai sesat? Ya masa iya je wong ora sembayang ora apa-apa, wong main ora apa-apa. Ci kunu. Iya, wah ya edan kunu pak, dudu sesat kunku.
Masa wong ora sembahyang ora papa, wong main ora papa. Iya jek Kiai Kun, ya dudusun sampeyan iki weru ceramah lagi ning ngendi kunku? Ya ora ilok jek kita ngadiri ceramah mah. Ya bokat sun sampeyan nerongokake ning YouTube, ya kula ora ilok jendeleng ning YouTube. Dadi sampeyan weru kasan Wahyudin model kaya konan sing ndi? Ya jare Jepang. Coba bayangin lah, ngerasa dikasan Wahyudin karo kita. Ya kayak kita menggemuyung-gemuyung bae sumbar ora. Nah, kenapa? Ini kan aja kang ora panas ora ora lagi pikiran, sing penting yang melaris putek temen. Nah, kenapa? Ya karena menjadikan manusia seluruhnya itu senang, itu adalah hal yang mustahil. Ridun nas ghayatun la tudrak. Disenangi oleh semua manusia adalah tujuan yang tidak mungkin kita capai. Duh kenapa? Zaman yang kunting kate kita wong dermayu, wong pamidian, wong gojong sing arane Nabi Muhammad kurang sepirane. Wong eloman, andap pasor, santun, iya kan? Apa wong seneng kabeh? Mbelik masih ana sing musuhi. Sapa aja kan rombongane Abu Jahal, Abu Lahab, wis golongan abu-abuan ning kana. Iya kan? Karena tidak semua manusia itu suka kepada dirimu, sebaik apapun dirimu tetap ana wong sing ora seneng. Bukan beli ngandel sok bagi duit sebojong, enggal minggu satu, enggal minggu yang tetap baik ana sing nyeletuk ya paling garap nyalon jekono. Ya kenapa? Ya karena sing arane menusa aja maning ning salae, ning benere tetap bisa saja disalahkan. Angger bae salah ning matane wong sing sengit. Ngimami masjid rutin istiqomah subuh teka, duhur teka, maghrib teka, limang waktu blilok cowong. Bagus enggak? Bagus jare sampean sing seneng, jare sing sengit. Ya kune je istiqomah tembung diganti je kuno. Ya iya sebaik apapun dirimu tetap aja ada orang yang membenci kita. Ya kan dadi laki kok si setia banget karo rabi mentibai dibaturi, rabine bebasu direwangi, rabine masak direwangi. Bagus enggak? Bagus jare rabine takon ngemboke. Tempon tes kawinan jebating anak lanang lah kedongol-dongol jisira. Iya kan? Ya iya, jadi sing arane manusa aja maning ning salah, ning bener tetep bisa saja salah. Makane aja ilok ngaku dadi wong bener. Ketika ada orang yang mengkritiki Hasan Wahyudin begini, tak waca, blenak, ngapain blenak? Dilawan, ngapain dilawan? Hanya menghabis-habiskan waktu. Yang penting terus ngaji aja mandek. Dasare apa? Ya makane ngaji kan dasare kitab. Maka kula mulai begitu mulutan sing tak waca berjanji nih dasarnya ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silsilahnya jelas, terus kita umatnya jelas beli silsilahnya, terus kita niru siapa hari Kanjeng Nabi silsilahnya jelas, kita beli pati jelas kita riwi namite. Makanya perjelas silsilah kehidupan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena tidak ada cerita orang hebat yang tidak tahu dengan silsilah kehidupan. Rata-rata orang hebat tahu dengan silsilahnya. Apa maning dadi presiden sok delengen. Silsilah Jokowi ketemu kabeh, Pak. Silsilah Prabowo. Lari silsilah Dika beli ketemu semangsa ngara dadi Gus Rob. Wis aja dadi presiden, mangsa dadia, nyalona bupati, mangsa ana sing milia, wis aja nyalon bupati, nyalona kuwu beli weru silsilah, yakin mangsa dadia. Bisa nekuwukin dadi, kenapa? Karena weru silsilah. Bapak arane kien, bapak tua kien, bapak buyut kun, kudu anak kun. Oh, berarti kita karo wong bojong gak tunggal putu. Parah nih beli, sirah kedulure kita. Di sirah ku anaknya kun, bapak kun, ku anaknya kun. Jadi kita kiharapan nyalon, dukung karo sedulur mah. Ya kan kono nera? Iya lagi harap nyalon, maya mah kono ngabih kesuruh. Tempo usti hati maya mboh, anunya mah. Nah, kenapa? Karena pendukung yang paling hebat itu siapa? Ya sedulur dewe. Karena sing arane sedulur jareng basane pegota gunung ning gajah, asal aja pegot wong meduluran. Makanya pendukung yang paling hebat keluarga dikit. Hari wong sejen, megradak geruduke bae di kampung saya ketemu ngali kabeh ditingkit.
Terutamanya sedulur. Dari mana kita ini tahu saudara? Dari silsilah. Sehingga wit bapak tua buyut-buyut kun di anak kun. Bapak tua kun dua sedulur kun. Berarti kita karo kun karo sedulur. Kita karo kun karo sedulur. Tariki beli dari tim sukses. Hari sing ring satu sedulur dewe. Ya alhamdulillah. Nanti ini kacau peperangan ada di ring satu. Endeknya wong sejen. Sehingga semua informasi nyebar menjaba. Akhirnya gagal. Jadi pendukung yang paling hebat sedulur. Dari mana kita tahu itu adalah sedulur? Dari silsilah kehidupan kulak lan panjenengan sami. Maka dianakakan acara haul, dianakakan acara ngunjung. Supaya apa? Supaya gerutuk anak putu pada ziarah. Begitu bladus kita ziarah kuburan kin. Teka maning bladus ci, siapa siraku? Anu jekin ki buyute kita sirani anaknya siapa? Anak lah putu nereyang berarti siraki. Ketemu beli. Gara-gara apa? Ziarah. Bareng kun lah kan sing ziarah. Ya orang meru. Akhirnya tunggal putu gulet bacokan. Cekang polsek. Iku bladus wong tuanya ku karwadi coba. Terjadi enggak? Terjadi. Kenapa? Karena beli lo ketemu. Makanya butuh silsilah kehidupan. Sangat butuh silsilah kehidupan kulak lan panjenengan sami. Untuk apa? Supaya kulak lan panjenengan sami sadar diri. Siapa sejati dek kulak lan panjenengan sami? Urip ning pawidian, urip ning bojong. Terus bagaimana para sepuh kulak lan panjenengan sami dulu memperjuangkan ajaran agama Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan hanya menusane tekang silumanik memancing Islam gini-gini. Silu jin setan merkayangan mancing ajaran agama Islam terus menusani padem bedal gitu binawiti. Itu makanya diarani pawidian, pawidian kan pemidangan. Pemidangan ini siapa? Pemidangan di wong pinggir kali. Saja jadi ya bakal pengen bedah sejarah pawidian ngundangan maning jajan urusannya unma. Nah ya iya kan lagi bahas sejarahnya Sabah kan makin. Nah ya iya. Jadi maka sejarah Pawidian adalah sejarah penyebaran ajaran agama Islam termasuk perjuangan kemerdekaan Republik Indonesia. Karena sepinggir yang Kali Cimanuk itu apa? Itu tempatnya para pejuang. Ya kan kelompok pejuang arane Wangsa Ita, kelompok pejuang arane Angling Dharma, kan kelompok pejuang. Ini Angling Dharma asli ya bobokat iya. Sekadip konon kadre bakal wong urip apa jare wong mati. Iya bakal wong mati ku apa jare wong? Wong urip jare wong uripe wali ya wis wali butek temen. Bengen mah nganuk ini kuburan wali. Siapa yang menyatakan ini adalah kuburannya wali? Wong para kiai sing sering ziarah mono. Oh, berarti kin ki wali. Bakal sekin. Yang sekin mah dudu kiai sing menyatakan ini kuburan wali. Lah siapa? Perusahaan travel. Bakal liwate mono ke wali kuburan kun. Lah ya iya, karena apa ya? Karena sekarang kuburan juga sudah menjadikan ajang bisnis. Mengen mah kuburan kunggo nyepi kin kuburan rame kabeh. Apa tulisannya wisata religi. Nggo tempat wiridan, nggo tempat tafakur, nggo tempat rame. Rame. Subhanallah. Akhirnya ya wis kita sing ngalai. Sendalah kun mah kuburan sing wis rame. Harang harapan gati sing masih sepi-sepi bae. Melayu di mana tengah-tengah alas. Kuburan Wiralodra dua, kuburan mana mancing. Kuasanu ngalas kabeh wa. Aku nuju kang yai ya sampai tekan kuburannya Sangkuriang. Mundi jo kang wala ngalas Dermayu. Kenapa jebli ning kene-kene rame kabeh ku si angel wiridane. Wiridan berebutan ku sing kene-kene antek. Ilallah. Kene-kene londonan la ilaha illallah. La riang sing ning tengah kemelu mendiri. Lah ya iya. Jadi kan ya tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh kehidupan kula panjenengan sami. Dicontohkannya ya sing kalimat wa ba'du fa qulu wa sayyiduna Muhammad bin Abdullah dari silsilah kehidupannya. Siapa Nabi Muhammad sampai tekan Adnan. Jadi sampean bakal pengen jadi manusia sing hebat syarat event
gulatan hasil silai sampean. Birajakan wis paduput pitung umbak memang dhuwur kira. Nalikane sampula lan panjenengan sami bisa ndongakaken bapak, bapak tua, buyut, cangga, wareng, udeg-udeg, gantung siwer, sepetarangan bodole, wolu didongakaken dal dina, maka beli mungkin sampean kenang penyakit miskin. Sok pokat beli ngantel. Lah ya iya. Loh, maksudnya aja kan yang sing aran wiwitan. Oh, wiwitan. Wiwitan gilir kaya dene kita menungsa. Singkaton yang dhuwur berarti kita bisa nih metu godonge, metu kembange. Kenang apa? Karena ana sing dipendeme. Apa sing dipendeme? Oh. Oh ya, jadi bakal ana wiwitan godonge nyekiding bae. Ya, ora kembang-kembang. Berarti oyo de beli bener. Maksudnya bakal uripe kita kayak kenen-kenen bae melarat beli. Berarti oyot beli diopeni. Wong tua kula lan panjenengan sami kang wis ninggal dunya dikirimi patehah beli, dikirimi donga beli, ditiliki kuburane. Lah paingan wiwitane ngececer bae. Ya kenapa? Karena untuk membuktikan anak yang soleh, karena yad'ullahu itu kan syaratnya soleh. Idza mata ibnu adam in qata'a 'amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi wa waladin soleh. Kang kaya ngapa waladin soleh adalah yad'ullahu. Anak kang soleh itu adalah anak kang gelem dongakaken wong tua, terutama ne wong tua ne dewek. Umume generasi-generasi yang sudah mendahului kulak lan panjenengan sami. Kenapa? Karena ketika kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk ditunjukkan jalan yang lurus, 17 kali kita ucap di dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan jalan yang lurus. Ya Allah, bimbing aku ke siratal mustaqim. Seperti apa siratal mustaqim itu? Ya kan jelas, siratal ladzina an'amta alaihim. Siratal mustaqim itu adalah jalan yang sudah digunakan oleh orang-orang yang sudah mendapat nikmat dari Allah. Siapa? Para kekasih Gusti Allah, termasuk para nabi, para sahabat, para wali, termasuk para sepuh kula lan panjenengan sami kang wis ngajarakan ajaran agama Islam. Jadi bakal pengen siratal mustaqim, maka ikuti islame wong tua kula lan panjenengan sami sing jaman pengen aja melu ning islam anyaran ruwet. Jadi melu ning islam tua pengen sing esuk sedawu. Iya kan? Ndak iya, begitu plenong tanggal siji puasa bapak tanggal. Iya kan? Nah, iya, ah padang puasa padang wulan, begitu surup wulane ah puasa tutup wulan. Wong bengen ake puasa nek bareng kita puasa beli apa beli makayane beli santer ya perangkat dunia ini dilengkapi. Karena perangkat dunia ini akhirnya kan bange beli jejak seminggu. Lah ya iya, ya makane kula lan panjenengan ketika mengikuti ajaran agama Allah Subhanahu wa taala yakin hidup itu aman, hidup itu damai. Ya weruning silsilah kaki buyut kita kian, bapak kita kian, bapak tua kian, buyute kian, canggane ware. Oh, ternyata kita ki turunane wong hebat. Izin beli lamun kitane beli bener. Kaki buyute kiai tempo wae tekan anak putu mab. Begitu diungkap siraki anak putune kian daun blegedeg si kuno. Lah ya iya, makane kulak lan panjenengan sami nyadarakan kehidupan kulak lan panjenengan sami dengan apa? Terus belajar di dalam kehidupan, belajar ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Sindi jekang di awalane saking awake kulak lan panjenengan sami di dalam kehidupan, terus dilanjutkan kepada anak putu kulak lan panjenengan sami. Maka bersyukur kulak lan panjenengan sami ning bojong ana jamiah. Alhamdulillah lumayan sering waca kalimat thayyibah la ilaha
illallah. Hebatnya wong Indonesia ku semales-males ane, seblik yang ane, yang ilok waca la ilaha illallah ping telung bulu telu. Benar? Kapan cakang ya kepo kok bakal wajib tuntang tahlil pak? Ya boleh. Bukan ditakoni malaikat ilok maca kalimat thayyibah ilok kat kapan lagi dundang tahlil telung puluh telu setahlil lalu barang seminggu jeriangku bener iya ada bakal sejenis tahlil mah orang waca ora apa nih ngomah blegedeg bari ngitungi tikus yang melayu-melayu nih ngusuk ke siji loro beli ke ilong lo konon kah iya. Iya kelayap subhanallah cangkem yang ngucap zikir nyebut eling maring Allah subhanahu wa ta'ala ngucap subhanallah subhanallah patuh walung puluh ibu bebas sedina sewong niku oh durung-durung ngacan wis ngakak-ngakak dikit-dikit aneh lo kenapa aja kang? Karena Allah subhanahu wa ta'ala iku ngerongokakan cangkem yang menusa sing alem-alem baik Gusti Allah sami Allahu liman sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidahu kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti bareng kita ning ngalem Gusti Allah sedina ping pira bating paingan ora ilok dirongokaken dongane Gusti Allah kenapa ora ilok ngalem Gusti malanggal dina Gusti Allah digelendengi bae grebyek udan beli kang ucap alhamdulillah ya Allah udan maning berarti dadi pariki karena anak udan iki rahmate sampean mudun kaduwe kula bersyukur anane udan mun mau grebyek udan wah ya beli garing maning pepian kaya kenen makini Gusti Gusti Allah pujar disentak-sentak bae akhirnya udannya cabut beli udan-udan panas bae lah ke banyu-banyu ledengnya mampet banyu sumur langka muji tam ngelendeng wah ya kiamat Gusti makinin makini akhirnya Gusti Allah gawe sedina udan sedina beli sedina udan sedina apa manusianya seneng malah ceplok ciwis leglo apa jagate kecacu sekarang wah ya kenen masih ana udan bayaran manusia aja pengen ngatur dewek bayar Gusti Allah diprotes teman-teman. Saya sampai tekan Gusti Allah diomong ya mbojo Gusti Allah kuje priwen-priwenan. La ilaha. Gusti Allah je priwen-priwenan. Iya ri Gusti Allah marep priwen-priwen bilang karepe dewek Gusti Allah. Oh, kita ngomong Gusti Allah karepe dewek salah. Gitu. Kasan Wahyudin hari ngomong cepat duan bae. Gusti Allah kan sing bloli karepe dewek kita manusia. Dari Gusti Allah karepe sapa perang sana kena diatur lebih besok Gusti Allah membayang baik dari Gusti Allah melarat iya melarat bangsa burung iya kan dika kan pada gelendengnya kan makanan Gusti Allah kusi priwin-priwin dari kita sin sembahyang puasa wiridanan teman-teman anggar melarat kaya kini hari sungora sembahyang-sembahyang aja maning-maning tuku motor tuku mobil ayo ya beli mengora nyeblok pening cangkem dika kini ente bengikin metak caplokakan tuman manusia kaya kenen nung Gusti Allah cipriwin-priwinan hari Gusti Allah ma memberikan sesuatu yang terbaik untuk dirimu mbokat bagusnya sampian ku dadi wong melarat supaya aja belagah uripku melarat be sombong di kamar lah ya iya aja maning ning sugi mbokat durung layak dadi wong sugi melarat abai ini jauh wong melarat susah, jari siapa ini wong melarat susah susah iku karena kita ini orang terima jadi wong melarat bakal urusan bahagia, apa bakal jadi wong suki pasti bahagia durung tentu, bakal pelingan terayu tegawa mengerubah sakit mitra ning ruang VIP ke wong suki atau wong melarat wong suki, bahagia tersengsara ngerentes nangis baik, surahkannya ya malah si melarat pada rombongan numpak mobil bak niliki pada ngakak-ngakak sedalan-dalan ayo ya beli rundingan sore suki ke meja cah niliki makaji jiyu kibengikin mejaan pengajian suki kibaye jenilikane makaji ku jadi lagi lara yuk jadi tiliki numpak mobil bak bejurah
patungan 5000-an kau raya kuliah odong-odong rada gerutuk rame gemuyung ngakak-ngakak kanane sing sugih lagi ngrentes nangis ya beli gedog lawange assalamualaikum waalaikumsalam kreot wakaji ndeleng lah cari ini nangis beli wakaji pak sing nilikane ya biasa bae ya wis jiadate wong urip mah kudu ana larane ya. Ya kadang-kadang sing larate geniliki orang gak apa-apa ngomong bae lo ya iya bari dipejeti ku jije melarane aja lawas-lawas iya jenis siram aja enak makin melarat ke urat timpus maka cima timpus gini nih oksigen siram melarat ke waras kenene ki ya wis anu kok bari mejeti ka ora ana anu jiji sing dirasa ku ji apa idikane mani weru lagi lara sing dirasa apa ya kerasa kabeh wae bakal wong lara wis karuan marek ora gawe apa-apa rewel takon bae ya begitu bari mejeti ga apa jiji sing dirasa ku ya kajine ge sengkel ora gawe apa-apa ya mbuh ora rasa apa-apa teh sirane ora gawe apa-apa lamun gawa jeruk baju ya kerasa manis sembuh kecute di siran ini jadi sih karena bahagia lah kau urusan sugi karo melar tuh gelengan bengikian si ngakak-ngakak di melarat kati biasa ya kenapa? Malah kadang-kadang wong sugi sih ada kengelan gemuyuk wong melarat bebas gemuyuk ngakak-ngakak gawa ya alhamdulillah makanya wis melarata baik bari ngakak-ngakak ya, ya karena orang kaya untuk tertawa tuh susah iya kan malah si ake bahagianya ternyata wong melarat sok ditenana wong melarat jagat raya takbir Allahu Akbar wong melarat ora gableg apa-apa cerdok banyak mata ya Allah si deraya takinki ngenes beli wong melarat sedih kan beras langka duit iki lagi sedih lawang ana sing gedok tok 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 assalamualaikum waalaikumsalam kreot ai ana apa jenang to anu jewa anak kiriman jangan ayam je sing semak karo kupat berak beli wong melarat lah kapapa dikirim jangan ayam beleman jluk manjluk jiwa saking apane alhamdulillah ya Allah sidaraya berarti kikin iya kan anak bupati, anak jangan ayam yakin gue belanja aja masuk kikini alhamdulillah berage beli kira-kira mangkok gak gede rampek ini nang kesubun mancing gak gede saleni bukan hanya sekedar disaleni wak saking berage mangkok dibasu iya wrah perangkat dibasu ngelati sebret beli nemu kelambinnya dewek sebret nang saking apane saking berage dinge kena maning matur kesuwun maning kesuwun nang to waran mbok kirane aku kesuwun kadher gemung ning bojong sing kelingan maku mbok kira dhewek sedulur mabating sira to bahagia beli wong melarat sekedar dikirim jangan semangkok karo kupat tapi srok marakan ning wong sugi jangan ayam wis semeja klambi wis dijejer bongko sapirang pirang kedogen lawange assalamualaikum waalaikumsalam kreot apa jeto anu jeje anak kiriman ai rek ai kuno kesuwune ngarep ning nguri suwun nguri pejeka salenana dewek ayo ya beli jadi endi sing ake bahagiane wong sugih ta wong melarat makane wis melarat ta bae aku lah ya iya ono tekang akhirat kiwa pak hadis banyak hadis yang menyatakan ki wong melarat manjing suarga nalikane amale pada karo wong sugi apa 500 tahun wong melarat luwi ulu manjing suarga iya kan jadi wong sugi manjing suarga tapi wong melarat masuk surga lebih dulu daripada wong sugi amin ya rabbal sami ini bedikit manjing suarga nih sing angel kaderga
Iya, sok wae delengen yang hadis-hadis, yang kitab-kitab. Berapa selisih antara orang kaya dengan orang miskin? 500 tahun. Lo kenapa? Karena sidangnya gelis. Wah. Iya kan? Cari ini, geletak mati, sidang malaikat. Bayang nih, bayangkan. Sedekah, iya nyedekah ya apa? Sawah, ora duwe. Karang, oma be mondok kat kita. Akhirnya sidang suwe beli. Suwe beli. Oh, wis nih sira akeh jek ini amale. Suwargan. Wis manjing blados, wis dodok ini tekan suarga, wis kebat, kebut, kebat, kebut ning suarga. Kaji blados. Sira apa, Ji? Anu, sawaku tuku ning ndi, Ji? Tuku ning kono. Duite halal ta beli? Halal. Di Jakarta beli, beli. Bagian zakat fakir miskin pira? Kuyun pira? Keringet masih gede cilik. Cari ini bisin suarga kebat, kebut. Kebat, kebut. Barin dengok, Ji, rakat dorong, Ji. Lah ya iya. Jadi ada kelebihan ada.